Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Qutaibah bin Sa'id wa Ali bin Hujr qala haddatsana Ismail. Iki lho sih. Niki bakas wong bangkrut. Dadi sing bangkrut hati-hati nih. Bakas tiang napa? Bangkrut. Gak usah dibakas dilakoni ya. Haddatsana Qutaibah bin Sa'id wa Ali bin Hujr qala haddatsana Ismail wa bin Ja'far anil ala an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala atadruna manil muflis. Atadruna nata ngerti sira kabeh ma ing iku ta apa al-muflis ta wong sing bangkrut. Cara Nabi cek sugeng tak kok kowe ngerti sing bangkrut. Jawab piye? Kula. Piye jawabe? Kula. Kalau padha jawab sapa sahabat, jawabe al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata. Al-muflisu ta wong sing bangkrut fina ing dalam kita iku man wong la dirhama kang ora ana duwe dirham ku maujud lahu kedeman wala mata lan ora di barang maujud. Ya ora di dhuwit, ora duwe barang. Iku jenenge wong muflis. Muflis ku bangkrut. Faqala mengko dawuh sapa Nabi, dawe innal muflisa sak temene wong sing bangkrut min ummati sange umat ingsun. Ya iki bangkrut hakikat ngono iki. Innal muflisa satun sing bangkrut min ummati sang umat ingsun iku yakti teka sapa muflis yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Oleh teka oleh sowan pangeran fi salatin ya gawa salat wasyamin lan gawa poso wa zakatin lan zakat. Di salate ya genep, pasane genep, zakate genep. Tapi wayakti lan teka sapa muflis qad syatama hale teman-teman misoi sapa muflis ada ing iki wong. Wa qad falan nuduh sapa muflis ada ing ila wong. Wa kalalan mangan sapa muflis malah hada ing donyane iki. Wa safakalan ngalirno sapa muflis dama hada ing darah iki. Wa darabalan mukul sapa muflis hada ing iki. Fayuk ta maka den kai sapa hada iki lah wong-wong sing didolimi min hasanati saking api-apike barange muflis. Wa dalan dikai sapa iki wong sing didolimi min hasanati saking api-apike kelakuane atau prilakune muflis. La fa in faniyat mongko lamun entek. Apa hasanatuhu pira-pira kaapiane muflis? Qabla ayuk dos durunge yen to den slesekna apa perkara silaima alaihi kang wajib ing atase muflis. Ukhida mongko den alap apa min khotoyahum saking salah-salah wong sing didolimi. Faturi khat mongko den ceblokno apa khotoyahum alaihi ing atase muflis. Terus sumaturi kha mongko nuli den ceblokno sapa muflis finari ing dalem neraka. Ya rasa dijiwa iki engko do ngrasa awake dhewe-dhewe malah repot. Dados gini, jadi Allah itu menurut kula niku sangat modern. Maksudnya modern niku modern artinya ngitungnya itu sudah modern, mulai dulu sudah modern ya. Saya ulang lagi ya. Muflis itu orang yang sebetulnya ketika ketemu Allah itu dia ya puasa, ya sholat, ya zakat. Tapi penggaweane niku merugikan orang lain, apa merugikan? Nah yang dirugikan ini itu nanti dikasih jatah kebaikannya muflis tadi. Muflis tadi kan ya sholat, ya zakat. Kalau kebahagiaan nggak cukup, eleke sing didolimi, jeleknya yang didolimi dikasihkan yang muflis tadi, yang muflis yang dolim tadi. Walhasil terus akhirnya mlebu neraka. Ya akhirnya mlebu napa? Neraka. Ngeten-ngeten kula terangno. Mengadili orang lain itu ada dua, ada yang dikasih hak. Ya, ada yang dikasih hak. Kados la yuhibbu wal jahra bisu'i minal qauli ila mungdilim. Jadi Allah itu sangat persane nak wong diwatak dendam. Makanya dendam itu diberi hak untuk disalurkan. Tapi kudu persis. Niki cerita hukum sampeyan rasa tersinggung, kudu napa persis. Mulane dengene Nabi termasuk riba ini dawuh Nabi, pisuan diwales rong pisuan. Misale ke diwisai wong wedhus. Malesem aja celeng keduren to. Ya, wedhus ya musuhe napa? Wedhus, misalnya kok wedhus pancret iku wis apa? Wis susah. Piye nak wedhus? Wedhus. Lah nek wedhus wales sempe kowe sing susah, berarti menang mergo. Lha niku kok tenan iki hukum.
Lah misalnya wedhus diwales celeng, lah iku susuk. Nah, tapi di era modern tentu yang paling bahaya itu cara kula nggih penyakit tiyang soleh-soleh niku ngeritik yang bunuh karakter, ya ngeritik yang membunuh apa karakter. Misalnya gini. Ini terutama sing soleh-soleh, nak sing ra soleh wis biasa ra soleh, ra tak pikir. Misalnya kayak mondok, misalnya sing ngaji aku pernah mondok semua mondok. Zaid ini sebetulnya orang yang saya syiru nuran fi qaumi. Dia akan menjadi nur cahaya di kaumnya karena dari daerah tertinggal. Cuma Zaid ini pondok biasa kodok, ngapalno ya rapati iso, mbulingi ra karuan. Tapi ini nuran fi qaumi, apa nuran? Wong ning daerah terbelakang. Rungokno tenan niku. Nah, ora setengah kafir nek ora paham. Setengah wae. Sing Umar misalnya ini khusyuk. Qur'ane yo lanyah, subuh ora tau kodok. Ya rapatkan barisan, pokoknya bener terus lah. Tapi jebule karena ambisi ingin jadi imam masjid haram, lho gak iku ngono tenan. Orang yang kamu kira enggak penting, tapi saya syiru nuran fi qaumi, dia akan menjadi cahaya di kaumnya. Orang ini yang akan melatih istinja, melatih toharoh, melatih cara puasa, meskipun di pondoknya begitu. Ini yang apalane bener sampai roh barise, ora koyo kowe. Sampai roh barise apa lho nganti roh kalah Kang Ali itu. Wah kalah tuh lomba kalah. Kok barise kowe juse kadang lali. Lah tak tes tapi ayo latas Allah anasa. Ayo latas Allah jus piro wah ngose. Piro jus piro latas. Kok paling jare sadat pokoknya ada di Quran. Ada tak beda latas Allah anasa jus piro. Ngose. Kandani kok. Nah, lakum dinukum waliyatin tolong pulau. Sira dan. Oh, rah nak ngene lakum dinukum. Kul bawa ahad. Gini kula peringatkan yang jadi kiai atau yang soleh atau kadang-kadang kita ini membunuh orang karakternya malah benas solihin sesama anak bangsa yang potensi saya siru nuron fi qaumi apa saya siru nuron fi qaumi itu repot tenan karena ini itu calon pengajar agama yang bersifat fardhu ain. Sementara yang kepengen ngimami Masjid Haram itu misalnya rano dekne ora apa-apa, Masjid Haram isono Sudes dan kawan-kawan. Ndak iki rungokno tenan. Kadang-kadang kita soleh kita ini nganggo ukuran sing ora penting. Ya, misalnya saya loyal sama Indonesia misalnya. Kita akan loyal semua sama NKRI. Kan ada yang mungkin nyun sewu ambisi jadi menteri. Tapi yang satu misalnya ingin menertibkan perbatasan, mendesak mana? Perbatasan kan, karena rawan dicaplok negara lain. Agama juga gitu. Saiki ono wong ning pedalaman Sragen mbok Solo 3, masyarakatnya misalnya belum tahu apa-apa. Dan anak ini yang mondok itu saya siru nuron fi qaumi, nanti yang mengajarkan macam-macam. Penting banget atau penting biasa? Penting banget. Umar yang benar tapi kepinginnya itu jadi Rais Am misalnya atau ketua MUI. Apapun itu kan tetap takmilah, sudah sifatnya itu takmilah, bukan fardhu ain. Nah terus saya siru nuran fi qaumi mbek kowe mbok adili. Bocah mondok kodok-kodok orang arah barokah. Terus dia enggak pede jadi nyai karena kamu adili. Terus lawase rawani nyai karena kamu adili. Akhirnya di kampung itu ndak ada nur fi qaumi. Kan terus repot. Terus ditulis dalam sejarah sakjane tahu onok nur, tapi diadili Kiai Ali kan ya repot. Diadili Kiai Hamdani padahal ya padha fasik kan ya terus repot. Ditulis ning gone prasasti itu ditulis. Nah, qadzaf hada itu cara saya itu tidak harus tentang zina, mengqadzaf sesuatu yang menjadi pembunuhan apa? Karakter. Itu repot. Repot. Akhirnya apa? Kampung itu tidak punya apa?
nur dan ditulis dalam sejarah penyebabnya kita. Napa penyebabnya kita? Jadi hati-hati qadzaf itu tidak harus masalah zina, ngadili yang seperti itu masalah. Kan kula nu cita-cita kula terbesar udah di kiai ngene-ngene ae. Kula nak mulang tahqiq di luar itu awam. Mergo ya ora iso, misale kaya Hamdani tak adili wong tanpa masa depan ya ora iso. Ngrahmati Allah ku jembar. Buleto ngene iku ya tetep di masa depan. Maksudnya nak bar Jumat itu setu kan ya tetep ono lah. Bar setu iku akad. Nah, nanti yang jenis ini itu kebaikannya dikasihkan sing didolimi, terdolimi. Jika kebaikannya agak cukup untuk membayar kesalahannya, yang didolimi itu kesalahannya ditimpakan ke yang mendolimi. Kemudian ya akhirnya karena kebaikannya habis, malah dapat tambahan kejelekan dari yang didolimi, faturiha kemudian dilempar ke neraka. Lan cara kula iku ijek enteng misoi lah timbang bunuh karakter. Misoi itu kan iso diwales ya, wedhus musuh wedhus ngono. Ya misalnya asu musuh asu. Tapi kalau bunuh karakter itu kan orang terus gak punya apa? Masa depan. Saake kan soleh pas-pasan, karir pas-pasan. Lahirnya sasurup pisan. Gak pede kan terus diadili. Mana saake. Lahir surup trauma. Jadi kan gak apa-apa surup waktu pangeran tapi ana wong apel lahir surup mbek dukune ora lan kok sik. Sajane cara Islam ora apa-apa, enggak masalah. Nah, makanya terus kita ini menolak secara ekstrim madhab takfiri. Karena takfiri itu orang lain melakukan dosa kemudian dihukumi kafir. Ngukumi kafir itu padha karo ngukumi orang ini sudah tidak fi dairati rahmatillah, tidak dalam ruang lingkup rahmate Allah. Kan ya sakake wong kok ora dalam ruang lingkup rahmat Allah. Termasuk orang-orang kalau marah terus bilang laknatullah alaika. Laknatnya Allah itu yang punya roti kok mbok wakili kowe. Misalnya aku muangkel mbek sadat laknatullah alaika. Memangnya saya Allah kok mewakili. Kan iso wae tercatat dalam mahfud rahmatullah alaihi ngono. Jadi tidak usahlah kita makili Allah maksud-maksudkan orang. Iso wae orang itu ahlun lirrahmah. Tapi gara-gara misalnya Hamdani tak pasut nolak natuale terus dicatat dalam sejarah pas rebutan PCNU Boranting terus dari wong-wong gak sah mergo tau dipasut no Gus Ba kan aku kan membunuh karirnya apa membunuh dong ya ora usah ngono wong wis roh kabeh maksudnya dong ya. Pokoknya aja geman membunuh karakter wong. Ya clear ya. Pokoknya aja geman dadi muflis sing ngono iku. Syatama hadza wa qadhafa hadza wa akala mala hadza. Cara kula paling parah ning era modern nggih pembunuhan karakter kan sakake to. Sakake banget. Kayak wong ra payu rabi kan rata-rata gara-gara kancane. Ana momentum. Ana momentum payu rabi diinfokan. Ambek calon mertuane, ngucap iku ora bener, kafe topo aku kancane. Ana wong ape kiai ning kampunge, jane kan mertuane kepengin desane kok ana kiai gara-gara mau. Info pertama kok kancane sing hasud. Wah, kan pembunuhan masa depan ya. Tapi waliane iso lho ya. Waliane ngene. Wong iki goblok banget, calon menyesatkan, calon potensial menyesatkan. Ana kiai golek mantu, kepengen pondoke mlaku, mbok kei guyu membunuh pondoke. Iki awak dhewe iki piye? Oh, dirasani iku bunuh masa depan iki, dibaro membunuh masa depane pondok. Piye nak ngadepi sing ngene-ngene iki. Nabi ku yo ora seneng ana wedok kere terus ora seneng. Nabi ku tau ana cah wedok dilamar wong lanang. Sing sitok sugih tapi jotosan. KDRT lah. Sing sitok sopan tapi kerene ra karuan. Dawe Nabi, kere ku ya lara, dijotosi ku ya ora. Lah Nabi ora kepengin wong wedok ngalami kene iku ora kepengin tak baleni nek. Bojomu kan gak bojotosi. Bocah kere lara ta. Ora kan. Masa lara.
Lah kok 11. Gak dijak kene loro. Loro. Piro 11 ta 12? 11. Gak dijak kiri loro gak? Ditutuki. Nah, ada perempuan yang dilamar dua tipe, sitok kere, sitok jotosan. Makanya di Mu'in diterangno jika perempuan dilamar orang, kowe iku kudu mbok terangno posisi pelamar iku piye. Piye-piye iku nasihat. Ngono iku jenenge jarwe Nabi Amma Muawiyah fasoklukon nama lala. Sing kang Muawiyah ku kerene ra ketulungan. Wa amma Abu Jaham fa innahu wa Nabi terus ngendikan nak Abu Jaham iku gak tau nyelehno pentung nang tangane, maksudnya wong iku jotosan. Itu nunjukkan bahwa nasihat untuk masa depan itu penting. Misalnya ono pondok duwe ning pondoke normal, guse normal, kiene normal, terus dilamar gus-gus naturalisasi sing gak jelas. Asal usule. Ngalime ora DM-e sing digedhekno. Ngalime ora digedhekno apa? DM-e mek mocak-macak kaya gak jelas kabeh. Lah kene nak ngandani, asline goblok, mau pacakane tok. Kan ngadili dia, tapi nyelametno pondok. Nak ngembarno pondoke rusak. Nak diadili gak sido dadi gus, kan membunuh karakter. Cara kowe dan diapakno to? Tolak mawon. Kayak ku drengki to. Pondok iku luwih penting daripada dadekno gus natural. Oh. Nak sedengan. Ya kaya ora. Enggak, ini ilmu ya, harus kamu dengar. Jadi uniknya di Islam itu semuanya pernah terjadi. Wow. Ada perempuan mau dilamar dua orang, yang satu kere, dijak kere loro ta ora wong itu. Loro kayak joroh. Ditutuki iku ya. Lah iku Nabi nerangno cara Jawa nduk sing sitok iku kere, gak dipopo. Tapi wonge aluse ra karuan, sopan. Anjen wong kere biasane kan sopan. Sing sitok iku duwe akeh tapi ya dosa. Lah misale ora cawe tok. Iki cerita sedurunge Dorafil, dilamar Sadat mbek Hamdani. Miladi cara kene. Kayak misale ada anak miladi. Ora kabeh. Sepakat ora kabeh oten. Ora kabeh. Masa depan suram. Aduh. Wae kula suwun aja ngadili orang sing membunuh napa masa depan, cara saiki membunuh karakter rusakake. Lan cara kula takfir itu gerakan yang sangat buruk. Orang yang menikmati hubungan dengan Allah, dengan rahmat Allah yang tidak terbatas gara-gara diadili. Kamu kena laknat, kamu itu kan rusakake. Yang punya laknat itu Allah, enggak perlu diwakili oleh kita. Yani kita kan enggak pernah ngerti. Coba sekarang yang sedang fasik itu sedang fasik apa pasti fasik sampai mati? Sedang kan? Manusia itu sedang semua, nggak tahu kita akibatnya apa. Kayak Wahsy kayak apa buruknya bunuh orang yang dicintai Rasulullah. Tapi nyatanya Wahsy dapat apa? Hidayah. Salabah penggawaian iktikaf di masjid akhirnya suul kan tidak pernah tahu. Ora usah lah nglaknat-laknati barang selain nganggur ya apa maksudnya. Kayak kula barang lha opo nglaknati sampean urung dilaknati seloro kabeh. Ya jadi jangan biasa begitu. Sesuatu yang wilayahnya Allah itu kita tidak usah ikut campur. Sekake. Karena tadi kalau kita orang yang terhormat ini nanti jadi kayak nyun sewu stigmasi cara bahasa inteleken apa? Ya mau misalnya aku daran, wah Hamdan ora bener sing ngomong aku pas calonan PCNU. Kata Gus Bak dia tuh orang ndak bener. Kebetulan iya, maka wah kan ya terus repot. Tapi aku ya rasa muni Abdun Mubarakun kan penipuan, wah. Iya, nak orang berkaya aku muni berkaya kan ya penipuan. Jadi ya sudahlah biasa saja istimbar rodunya.
Nah, itu nanti yang muflis itu apa? Semua kebaikannya habis. Kalau kebahagiaannya habis, gue nambali kesalahan ya gak cukup. Kesalahan utawa dosane sing didolimi ditimpakan ke dia. Yang pasti gak kuat kan dia akhirnya sumaturiha finnar. Apa sumaturiha finnar. Saya punya kitab karangannya orang Yaman. Kebetulan masih kalau nggak salah masih mertua Said Umar. Karangannya Al-Haddar. Itu ngendikan begini. Lembaga yang resmi, entah itu negara, entah ormas, entah aturan RT RW, entah aturan pondok, ya pokoknya yang resmi. Itu harus hati-hati karena nanti kalau bikin pelaturan ini legal. Yang lainnya ilegal. Itu harus lebih hati-hati karena ini yang legal, yang lainnya tidak legal. Ya misalnya nyun sewu kayak Masjid Menoro atau pondok sini, pondok saya ini misalnya pondoknya Mbah. Kita misalnya bikin aturan itu anut Allah wa Rasul saja, jangan nambahi aturan baru. Karena sekali nambahi aturan baru, kita berhadapan dengan aturan tertinggi, yaitu aturannya Allah Ta'ala. Masalahnya di sistem sosial itu kan tidak ada mahkamah konstitusi, yang hubungan kita dengan Allah kan tidak ada mahkamah apa? Konstitusi. Harus hati-hati gini, artinya ya pakem lah, semuanya itu milik Allah dan Rasul. Meskipun nanti atas nama negara bikin aturan dan itu legal, yang menentang misalnya ilegal oke dalam hukum sosial. Pondok ya sama, majelis ngaji ini ya sama. Tapi ngendikane beliau itu ojo nemen-nemen. Misalnya gini ya, aku kan kiaimu misalnya, untuk kiai aturan. Saya ngaji ora oleh ngantuk misalnya. Oke aturan itu bagus, wong ngaji kok ngantuk. Tapi ora usah ditenani lah. Piye-piye ngantuk hake wong bingung ngono. Wong bingung kok ora oleh ngantuk. Kan saake wis bingung ngantuk ora oleh terus statusnya malun. Mergo nentang Gus Bah kan yo saake. Mulane kula mboten nggih pelaturan ngono iku. Rasat yo dong. Dadi aku nggih pelaturan yo pokoke sing ngaji ku yo urip lho mati kok ngaji ra. Jadi kadang-kadang kita ini bikin aturan standarnya itu ideal, tapi sing ngomong wong sakral akhirnya kan dianggap wajib. Sebetulnya ngaji tidak ngantuk itu kan standar ideal. Berhubung sing ngomong kula kan dianggap sakral, terus koyo ngantuk itu kriminal. Padahal trimo. Ya kan ya sakit, coba hae wong bingung ora ndek dhuwit, wedi tanggal iki sapa ya. Isane yo nglalekno masalah ya, Mbak. Ngantuk. Kan iso wae Allah maklumi. Bareng aku ketemu Allah inti salahno ora sing ngantuk aku. Lah yo lah wong bingung kok ora oleh ngantuk. Karena yo repot, nek ditakoki wong ngono kan yo repot. Kira ora rasane dadi wong bingung. Mulane kula niku alhamdulillah, kula ora tau ngomong ngono. Lah santri sing ngaji kula yo ora ngantukan. Menawa yo pangeran bener kula. Wakeh kiai sing kereng tapi sing ngaji tetep ngantukan. Mergo keliru cara pangeran niku. Jajal ya, wong bingung kok ora oleh ngantuk jajal. Jajal hiburannya wong bingung apa jajal? Kon maksiat, ya lucu kan. Kene kan wong soleh, dadi kan gak mungkin solusinya hiburan dugem. Kita kan orang apa? Soleh. Hiburannya wong soleh apa lho nek ngantuk? Sik aku takok. Ayo ngaco, hiburannya wong soleh apa jajal? Ngopi, bayar kadang ra duwe dhuwit. Apa? Jagong lah, kesel yo Kak. Jagonge wong bingung ora sabuk. Mancing. Mancing apa? Mancing emosi. Jadi penting ya. Makanya saya baca itu yang kesekian kali di beberapa kitab. Malah ada Imam Sa'roni ini. Ya sing toreko ora usah tersinggung, terutama sing mursid-mursid ora tersinggung. Tapi ki ilmu, ki cocok ra cocok rungokno ilmu. Mursid toreko, cari Imam Sa'roni mboten cara kula. Gak oleh nggih biat sing tenanan. Nggo iling-ilingan nek ndekne ku menungso. Wong awake sering ditentang kok ndekne mau ditentang. Dadi ya ana mursid model Imam Sa'roni ku ya ana cocok ya. Cocok kanggo kowe lah. Wes cocok ra cocok iki ilmu rungokno wae. Oke ape bantah aku kalah macane ngawur.
Ya kalah macane, kalah macam-macam. Kula nak masuk teman mandi hati-hati ngadepi kula. Tapi ora insyaallah ora. Kurang penggawean tapi. Biat kata beliau. Beliau pernah jadi mursyid thariqah senengane biat serius. Suatu saat ana muridé nentang, apa ora nyulayani terus dekne kecewa. Pas muka syafa mbek pangeran dieling. Aku sing pangerane sering dituruti karepku ke terima mursyid kok memaksakan. Terus dekne dongane multazam, ya Allah, semua aturan yang pernah saya wajibkan atas nama saya mursyid, hari ini tak batalkan. Dan semoga yang sering melanggar aturan kula selagi ini mboten maksiat cara hukume jenengan fikhilin mboten napa-napa ya. Karena kadang-kadang penting, salah itu penting. Coba misalnya sampean tak ke ijazah. Misalnya musaddad kan aku pengen duitmu akeh maca la ilaha 10.000. Muni nggih. Jajal, istiqomah paling kuat 2 dina. Kombinasi bingung mbek jatuh tempo iku sudah. Pertama semangat, raine gurune jek eling, nek wis 3 dina, 4 dina kan gloyor. Dadi kudu ditambahi. Nek iso ya waca ora ya wis ora fardhu ae. Tapi misalnya dilonggar ngono, alhamdulillah ya ora diwaca tenan. Jadi kadang-kadang ulama itu ya macam-macam. Ana ulama iku ora tau mulya nemen-nemen. Mergo dekne dadi kiai dicucup dihormati, dekne nangis. Ya Allah, kula dadi kiai kok dicucup dihormati, dhisik nabi ku diantemi diusir kula kok nangis. Aku kan seneng alhamdulillah. Dasar ra bakat kiai. Dadi ngaji ku sing khatam nek koyo kula iku bener. Maksudnya iku ilmune kathah terus uripe biasa. Lah kula nuntut sampean ra biasa terus piye jajal koyo kula misale jajal piye tak biat. Ngaji ora oleh turu. Ora iso. Mulane aturan Allah tertinggi. Masalahnya kan kita ndak punya MK, hubungan kita dengan Allah kan gak ada mahkamah konstitusi. Kita ndak pernah tahu kersane Allah piye. Lah sirrine adalah nabi sing kekasih Allah saja kena khitab laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum. Jadi nabi itu pernah beliau menghendaki melaknat, malah orang ini dikasih tobat kayak apa? Wahsy. Nabi pernah berkehendak membela Sa'labah, malah sama Allah dikasih munafik. Terus sama Allah, gamane didhawuhi ngene, Muhammad ki senajan to kekasihku, tapi ana wilayah sing bener-bener gak wilayahmu. Yaiku laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzib. Lha wilayah-wilayah sing Nabi sering ngdawuh wa in adri la allahu fitnatul lakum wa mataun ilahi. Ini wilayah ngono iku bisa apa? Kadang Nabi sampai dawuh wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Ketok nak nabi ku nabi tenan, gak tahu ngambil otoritas wilayah Allah Subhanahu wa taala. Ketok nabi tenan. Lalu ketika Nabi krungu kabar di Madinah itu banyak orang munafik. Terus untuk kabar saking Allah sampean umatem nak bar angkat tamu iku akeh sing murtad, akeh sing munafik ngene-ngene. Nabi risau karena dapat kabar dari Allah seperti itu. Terus beliau tahajud, cara Jawa itu tahajud, qiyamul lail semalaman hanya baca ayat ini. Sama delok teng Sahih Muslim. In tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Diulang. Yuraddiduha hatta asbaha. Ning riwayat apa? Yuraddiduha hatta asbaha. Jadi Nabi baca ayat itu diulang-ulang sampai pagi. Ya Allah, nak jika umat kula dadine ngoten niku itu tidak wilayah saya. Mereka itu hamba jenengan, monggo itu wilayahnya jenengan. Itu di Sahih Muslim disebut fa'aqulu kama qalal abdus sholih. Redaksinya apa? Fa'aqulu kama qalal abdus sholih in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Mulane kadang-kadang lah Imam Sa'roni itu pakai dalil itu. Jadi kadang-kadang mursyid thariqah atau kiai atau siapapun kadang-kadang harus bersikap seperti itu sehingga tidak terlalu mengendalikan anak buah. Kadang-kadang tapi kadang-kadang diwarai mineral diwarai ya error kabeh itu. Ya diwarai tapi ora usah diatur. Lah jajal piye ta wulan ngarep. Sang ngaji gak boleh ngantuk. Engko malah separuh ngantuk. Justru dilarang setan semangat. Iki setan ora semangat kan ora ono larangan.
Ya kan rugi misalnya setan. Misalnya neng gone iku dokumen program setan ditulis. Di ngajinya Gus Bah itu ada pelaturan nggak boleh ngantuk. Maka yang bisa mengantuk kan dapat bonus. Kan semangat. Berhubung rano pelaturan, sing ngantuk apa yang ngantuk no? Lu kalau Gus Bah ngantuk apa-apa kok. Kan rugi nih. Nah, gara-gara rugi terus dibayar orang ngantuk ini gitu tim. Ya jadi wong itu kudu sadar dunia iku wae Allah Subhanahu wa taala. Nabi sing kekasih mawon didhawuhi laisalaka minal amri sayun aw yatufa alaihim aw yu'adzibahum fa innahum zalimun. Lane kata orang-orang sing cara lahir iku muangkelno Kanjeng Nabi sak urip-uripe. Akhir hayate nasron lidini, napa nasron lidini. Sapa sing ora Abu Sufyan? Perang Khandaq ku sing mimpin iki Abu Sufyan. Perang Uhud itu presidennya itu si Abu Sufyan, panglimane Khalid bin Walid. Tapi ning akhir perjalanan Islam termasuk wong paling memperluas wilayah napa Islam. Abu Sufyan di anak Muawiyah pertama no Islam teng Syam ning Mesir. Termasuk Abdurrahman Ad-Dakhil memperluas Islam ngantos tok Maroko. Jenenge sinten Abdurrahman Ad-Dakhil sangka Bani Umayyah. Yesiku pangeran kuwi apa? Sing soleh ra kepen ngembangno Islam kok kepen untuk umroh gratis. Ya repot. Mikir awake. Ya soleh kok kepikiran untuk umroh apa? Gratis. Cita-cita ora mutu nek gratis tuh. Cita-cita boyo ning desa tertinggal sing ra salat iso salat, sing ra ro istinja roh napa? Istinja. Ayo apik to. Cita-cita kok gratis. Haji ra antri. Kulo niku masuk kecoba lho, kulo kan wis kaji. Berhubung kulo Kodang ya sering ditawani kaji gratis. Apa gelem iku sakake ora kelar kaji. Ora gelem kadang ya sungkan ditawan-tawani. Aku ya mending ngene, nek ana gunane aku gelem. Niku Gus dados mufti kan jenengan wong alim. Mufti. Munamuni sah mbek rasah kok koyo makili pangeran. Ojo-ojo sing liyane lah liyane. Nyuga iteh kiai nyuga iteh ngawur. Akhirnya bingung ya ngene iki dadi niku. Gak jelas. Tapi aku wis kaji cara nggo syarat rukun Islam wis cukup lah. Oh, sok kiai kok kathok kan ra pantes ya. Jare apa? Kudune ya. Aja kathok tapi apa? Kahaya. Pantese. Tapi ya ora wajib mestine kathok ya cukup. Kanggo kiai-kiai kampung ini kathok ya cukup ya, cukup ya. Cukup kathok ya cukup ngawur. Ya ora ana syarat kiai kahaya ora ono. Ya cukup ya sepakat ya ijma ya. Yo wah. Kathok cukup toh? Ayo. Oh, bocah. Bisara piro nek kaji? Bisara naik ora iku karek muhibine jenis lomo ta medhit. Lho ana daerah iku medhit. Kiyaine profesor doktor Ki Haji tetep sithik umajen medhit. Jenis apa? Gak ana gunane dipangkat-angkat. Ana bar kaji kok aku kiai ya akeh. Padha Gus jebule. Jebule apa? Padha. Pokoke kula suwun agama iki ditulung dengan cara ikhlas. Mun nang ngandel kula ikhlas itu penting. Aja nggawe cita-cita sing ora penting, kowe golek umroh gratis. Ora apa urip ngono. Terus sak gratis piye kondange ning ndi? Malah ra kondang to, wong untuk gratisan, maksudnya kondange ning ndi? Bingung no wong ngomong. Lho kula bayangno niki yo, kula kan ditakdir yo haji gitu. Kula ni zaman dereng haji sering ngomong ini. Teng pangeran maksudnya munajat teng pangeran. Kula jenengan takdir haji ge seneng Gusti, ditakdir marai tiyang haji terus hajine sah. Senajan to kula ora ditakdir haji ini pun seneng. Mergo ana man hajjah hajjatan shahihah sebab pengajaran kula. Kayak apa? Nanti saya akan ditulis. Hada Zaidun yahujju hajjatan shahihatan ke diwarai bahak. Ini pun cukup. Kayak apa bangga kita diumumkan misal sebenarnya mahsyar. Hada Zaidun hajjah hajjatan shahihah mergo diwarai bahak.
Kan gak mungkin pengajar haji sahihah mlebu neraka ya ora pantes. Atau begini, kamu ada wong desa sing ra iso salat, terus padha hada yusolli sholatan sahihah karena diajari Zaid. Kan luar biasa. Terus saiki kowe saleh pengumumane ngene, hada Zaidun kepen umroh gratis jajal. Kerene ku ning ndi? Ning Mahsyar ku kerene ning ndi? Mbok yo mikir to wong iku. Apa meneh? Hada saleh ben tempek mantu kias malas. Kula nu takbir ihya sing termasuk kula figuran iki seksine kadang wonten Gus Muhabbo kadang kula takbir itu tak ulang-ulang. Nganti apal kula. Wa ayyurud batin ajallu min kaunil abdi wasitatan baina rabbihi wa baina khalqihi fi taqribihim ila wahi zulfa. Ayo dirono nek cerdas. Wa ayyurud batin ajallu baleni wa ayyurud batin ajallu min kaunil abdi wasitatan bainahu wa baina rabbihi fi taqrib baina khalqihi wa baina khalqihi fi taqribihim ila wahi zulfa. Sampeyan kok cek ning Ihya bab Fadilatut Ta'lim ya ning Ihyamu nak duwe Ihya ya goleki. Sing wis kerdusan-kerdusan alumni ku didono kerduse. Kita apa wis kerduse Im? Tahu mbok takno? Mboten ngurai-rai ngene ketara. Kita apa ndan isek? Isek cancangan ta wis bukaan. Ya Fadilatut Ta'lim, derajat apa yang lebih tinggi dibanding orang yang mengajari ilmu dan berkahnya pengajarannya itu yang diajari menjadi dekat pada Allah Subhanahu kayak apa? Itu kan ditulis terus, cilik-cilik lho sing mbok wari salat. Hadza sabiyyu sholatan shahihah barokah guru Madin. Sampai coba anak ini nanti mau salat 60 tahun ke depan. Saya ulang lagi, anak ini nanti mau salat 60 tahun ke depan. Dan sholatan sahihah karena pengajaran kamu itu kan luar biasa. Lho kula mboten sombong, kula sering tuku sholatane Baratin Asnawi. Seksine kathah lho Kang Ali kula tuh kerdusan. Tak kirim teng Korea, tak kirim ya santai-santai kula sing dadi ya santri teng Jogja sing dadi pekerjaan niku. Wis tak omong, wis kowe ora usah dadi kiai, ora bakat. Nggih Gus, selain ora bakat ya ora kuat ngempet. Sementara ku ana wong sing salate bener mergo mbok ulang kowe. Ora usah bakat sing aneh-aneh. Ngono ana sing aneh-aneh telepon aku tak jawab, kowe ora usah mikir dhewe malah keliru kabeh. Akhire yo kayak pesolatan wis. Yo padang salat piye Gus? Takokane aneh-aneh. Piye Gus salat hukume salat ning kamar mandi? Gara-gara dekne iku iso salat ngenteni jam jeda kerja. Jam jeda kerja iku jam moro kamar mandi dienggo apa? Salat. Tapi Thailand ning Korea kan luas-luas Indonesia. Kadang yo ora ro kiblat. Wes tas penting niat madhep kiblat kowe ora apa potongan putus. Wes mau walillahil masyriq wal maghrib pokoke istihad sawangane kulon ta sawangane kiblat ya adep ya penting istihad ta ngono. Mosok ning kono wis suwi ra roh ambune ngono. Nak model wali yo ngerti kaya Mbah Bolong nek model wali nganggo jam ngono. Nganggo GPS ngono. Kaya Mbah Bolong kan gak duwe HP. Mbah Bolong iku amen salat wae dinyak kancane sing ahli falak. Dekne muridé Mbah Sunan Ampel. Long bolong mbok jenenge sapa pokoke kowe salat-salat maling kiblatem salah. Wali kok ngamukan. Terus dekne jotos tembok. Bolong terus ketok Ka'bah. Bener tok aku. Terus diarani Mbah Bolong. Aku cara aku menangi tak gojlok. Mbah wali kok jotosan tapi cerita kuno kan masjid Demak barang kan ngono. Jare sentenge miring mergo apa? Oleh narik keterusan apa? Masjid itu wis dadi, lha kiblate urung jelas. Sunan Bonang jare dikongkon nyenteng nganti kencenge apa Ka'bah. Lah ali falak kan ana ya maros di apa kiblat. Kan zaman iku urung ana falak, urung ana kalender menara dadi terus. Ana cerita-cerita kuno. Era balene malih. Sampeyan nanti cek di kitab Ihya. Kula nu tak biru tak kenang betul. Kula nganti sakniki jare ngakeh kiai gedhe. Mboten nate bangga kula dadi kiai gedhe. Kula niku bangga karena sampai sekarang saya itu masih ngajar takrib, ngajar kitab-kitab pokok. Betapa bangganya saya nanti ketemu Allah ada yang orang yang soman sohihan karena kita, ada orang yang hajatan sohihah karena kita, ada orang yang zakatan sohihah karena kayak apa? Terus ketemu Allah diumumno, hada zaitun ataqabbalu zakatahu li anna zakatahu zakatun sohihah.
bitaklimi saya misalnya. Kon nyeneng no. Daripada sebenarnya ditulis ini ustad kepengen untuk zakat, maka mendaftarkan diri sebagai amil. Terus keren nih. Terus tope kuning ndi? Hada ustad kepengen untuk jatah zakat, maka mendaftarkan diri sebagai amil. Isena. Berhubung ingin dapat double maka dia ya amil ya fakir misalnya. Berhubung ingin triple ya amil ya gharim bareng. Keren ning ndi? Mareni to kepen umroh gratis barang mareni. Misalnya kayak kangen Kanjeng Nabi cukup salat iku ya bagian saka ekspresi ajarane Kanjeng Nabi. Ora usah aneh-aneh. Untuk kono foto ontok geger mah. Kowe memange kowe salat ku ajarane sapa ora ajarane Kanjeng Nabi. Kowe ngeling-eling Nabi ku ana salat, ana zakat, ana kebaikan wis cukup. Kok ngaji muslim iki ya sithik-sithik qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan wis cukup go ngelingno sapa? Kanjeng Nabi. Aneh-aneh. Gratis diruwangi martabat politik sak kecekele sementing untuk umroh apa? Dukung bupati ya sak kecekele sementing untuk umroh. Dukun ya sak kecekel ya. Mareni to urip ngono iku mareni, ora mutu. Ini mboten ngamuk-ngamuk banget nih ngono. Maksud kula ben wong ku seneng lah mbek mulang ku seneng. Ya apa lho ya wa ayyurut batin ajallu min kaunil abdi wasitotan bainahu baina rabbi maksud baina rabbi wa baina khalqihi fi takribihim ila wahi zulfa. Derajat apa yang lebih baik dibanding orang yang mengajarkan seseorang yang gara-gara ajarannya menjadi orang ini dekat sama Allah Subhanahu. Jadi kalau aku pengen banding mahsyar itu diumumno ngoten seneng kalau bayangno seneng. Hada zaitun yusolli sholatan shahihah mergo diulang bahak yuzaki zakatan sedulang. Terus hada zaitun yasifuni bi sifatin saniyah wa bi asma'i al husna misalnya. Dibarokati pengajarane bahak kaya apa? Ini Zaid mensifati saya secara baik dan benar. Dia menyebut Asmaul Husna secara baik dan benar. Mensifati saya dengan sifat-sifat wajib saya secara baik dan benar. Gara-gara diulang bak kan seneng. Mulane kula kepengin jemben wonten madrasah tarbiyah teng menara nggih ben wong ngerti. Ditulis kan sebeneng aras. Ini orang nyuwun sewu bodho gara-gara ngaji terus nyifati aku secara baik dan benar. Mulane wong kuno gawe sifat wajib wujud kidam bako mukhalafatul itu kan ditulis sebenarnya. Hadza wong Indonesia kebanyakan awam tapi nyifati Allah keren. Wujud kita apa kok barang dites sifat mustahil wali ariku mergo. Mergo ape kapal 20 wis kesel ditambahi 20 kan 40. Ya sampeyan aja geman yo ora usah bab ora usah apa ya gesakil ya ora usah apa ora usah mukhalafah waliane apa. Keselen tori ari nek misale apa? Wujud diduhu Adam. Bakok keselen ya. Sing dihafal apa ya? Ayo siapa lah? Ada siapa? Wujud dan bakok. Ayo sampai bar. Tetep mikir ya. Ora usah ri ya. Waliane ora usah ya. Pokoke sifat wajib ku 20 sing mukhal waliane. Ya setuju ya. Sing sekolah kan wis bingung kabeh to wong-wong mikire kono. Lho coba nanti seorang terus ning mahsyar diumumno. Hadza rajulun jahil. Tapi wasofani bisifatin saniyah, wasofani bisifatil kamal wal jamal. Mergo tau melok sekolah. Ning madrasah tarbiyah. Ngaji apa tarbiyah? Ngaji ya dulu. Tapi ojo ya pokoke ngono lah. Kaya apa banggane kita ning mahsyar diumumno bahwa ini aslinya wong bodoh. Lahirnya ya ning Jawa, dhisik nek ana wit gedhe ya amit. Nek ana keris ya diumbah pas apa? Sura. Senengane iku akik dibungkus mori. Tapi pas nyifati aku bener, maka terbukti tidak ada indikasi kemusyrikan. Terus ditulis ana malaikat, lalu gurunya siapa?
Gurune sing tok bisa ora sak wulan 50.000. Pol 50 ya. Ya apalane wa ayyurut batin ajallu min kaunil abdi wasitotan baina rabbi wa baina khalqihi fi taqribihim ila wahi zulfa. Kula niku dawuh Imam Ghazali niku teng lemari kula wis ra ketung tulisan itu tak ulang-ulang. Kula niku bayangno nek jeng ben ketemu Allah niku bayangno iku. Misalnya tadi ada rajulin salatan saya karena saya. Kok sampean ngene iki. Ana ora usah dibasakno ahlul khirah, ngerti khirah? Bil kha lho ya ora bil kha. Ahlul khairah ahli bingung. Nak nganggo kha ahli kebaikan. Ahlul khairah bila nuktah ahlul. Terus ditulis ahlul khairah yafrahuna bi fadli wa saati rahmati bi barokati pengajarane bawal swarga langsung. Sare ditulis wong bingung-bingung berkah ngaji mbek bahak dadi roh rahmatku gak terbatas. Roh nak fadlku ora terbatas terus kabeh seneng aku meskipun uripe tak gawe ngono. Oh, top tenan wis. Top tenan. Wis kowe tawakoki wek pangeran sing anake 11 bingung lah tak pangeran. Kenapa kayak guyu? Fadluka ya Rabbi. Sing utange akeh uripe ruwet takoki. Kenapa kowe tetep guyu? Wa rahmatuka ya Rabbi. Wasiat kula wah kondang lah. Lah dosa akeh kok pede. Cek gede ampunane jenengan Gus. Lah kok ora ngaus Gus Ba. Lho kan jendungane kono kan. Maghfiratuka tetep ausa'u min dzunubina. Misale takoki pangeran. Dosa akeh kok pede guyu-guyu. Tetep kathah maghfirah jenengan. Semula sapa Gus Ba? Wis sempurna. Top. Lah nek sing ilmu sing angel, wah niku mboten kula. Paham kok sing gampang-gampang le, Cung. Mumpun to Gusti niku pun cekap lah aku. Wong kula ya ora kiai pondok, ya ora tau pidato untuk sangu. Ngaten nak mumpun sae. Ya wis ngono. Dadi wong ya mikir ngoten ya. Kula niku yakin hakul yakin. Kula niku kepengin ketemu pangeran dengan posisi seperti itu. Mulane ra ono kebaikan kaya apike mulang mergo wong dadi bener kabeh ku barokahe mulang. Lha ora usah to kepengin umroh gratis. Cara kula kan wis kadung ditakdir. Kula ni zaman dereng haji lho sawlang. Kathah lah seksine. Saya tuh sebelum haji, beberapa kiai mau haji itu konsultasi sama saya. Karena kebetulan wis rapati iso haji tapi wis dadi mutawif. Haji rada-rada mergawe ngono. Ilmune ra cukup tapi ambisine cukup. Wah, Gus. Lah kok tenanan belajar kaji, kula gak ada biro, tapi gak yakin nak bener. Ulang iku. Ya tak ulang. Tak pikir aku sakjane mangkel mbek wong iku. Tak jamaah piro 200. Wah, 200 disesatno ra ngene repot. Akhirnya tak ulang tenan. Kula nu dereng kaji. Wih, kula kan sinaune tenanan. Nek takok ya anake nak Mina Jadid budi kabar-kabare wonten minus. Woi cerah kok. Tak terangno detail. Tapi santri muloro ta tulis sampe kaji kon melok sing rodok cerdas pas kowe dhewe error repot kabeh. Utek dolar ngene iki repot dalan terang. Dan saat itu di hati saya, laukut dirtu, andikan saya ditakdir tidak haji, saya tetap bangga kalau ada orang sing hajatan sahihah karena berkahnya saya ajari. Wes ta wong iktifa ambek wis dikersano. Sama tak dudono sing ngarang kitab Muhadzab Abu Ishaq Asy-Syirazi gak sempat haji. Ning biografi ini mergo melarat. Tapi wong sing haji mergo panduane kitab Muhadzab itu tidak terhitung. Tapi misalnya sampean wis kadung ambisi golek umroh gratis ya terusno ae. Tapi iku cara yang salah, gak mutu. Tapi ya terusno wae wis biasa ra mutu. Ora usah ngono to yo, dadi wong saleh iku sing apik ngono maksud iku. Kula mulane ambek ustaz-ustaz Madin hormat. Cah cilik-cilik salat itu kan yo baru kayak guru-guru Madin, meskipun yo ora ora bedane wajib ambek sunat. Ya ora bedane to, gek cilik. Kowe ora basuh kuping jog tuwek ngerti nek iku sunat. Nah cah cilik yo mesti basuh kuping, malah ustaz ngene-ngene iki sing biasa ora, mergo ngerti nak sunat.
Kalau nak donga kunut sampai anak kula sing kelas 5 niku ya isin, mergo mesti lengkap. Cah cilik kan apalane. Lah sing tuwek-tuwek wis ngerti. Nah iku ra wajar separo lho kandhane kok rai-rai rantuk hidayat dirike. Ya cah cilik-cilik kunut tak mesti lengkap. Iki jek apal ya lengkap. Jek apal dan. Ya Allah mahdini. Terus wa'afini. Jek apal. Berarti jek cilik kabeh. Cilik ben wayo aneh kowe. Cilik ora usah kepengin sik apa? Ya dari kula suwun nggih dadi wong Islam ku sing keren ning ngarepe Allah taala. Misale ditakdir ra kuat haji, dari awal kan rencana Allah haji ku alal mustati, no? Alal lha apa mbok peksa mampu wong dari awal gak wajib bagi kowe. Wis ora wajib kowe meksa. Tapi kowe ya aja terus hasud, tapi berkontribusi ning wong sing haji. Nek ana wong awam kepen haji ulang hajatan shahihah. Kan malah apik to, aja terus gak berkontribusi. Misale kowe ora kelar bangun masjid wong kere ngimami ya ora payu. Terus cah cilik-cilik ning kono iku salatan shahihah mbok ulang, cung. Nak salat ku ngene, nak sujud nglibatna 7 anggota ngene-ngene. Nak ra iso ya sementing bathuk. Penting ana pokok-pokok sing diterangno lah. Kaya kula kan ilmune kathah, dadi yo macam-macam. Ana sing tak didik model wali, tak didik asal sah, asal Islam ngono. Ya cara kaul sing mesti benere kan sujud nglibatkan 7 anggota, al-jabha wal yadain warubaten wal qadamen. Tapi yo ana wae kaul sing mu iktifa mek napa jabha, nggo jagani wong desa-desa sing walah wis kadung ora kula Gus Rin, kula nak sujud merkangkang wis sak ning-ning kono tamben isih sujud. Wis kadung kliru aku muni ngono. Tapi jare kiai-kiai tonggo kula rasa aku sing kesana. Barang kiyaine takok, sing muni sah Gus, waduh. Ya mikir. Mikir sinaune sepiro napa? Kaya kowe misale tak kon salat model wali ora ngara iso. Said Ali Zainal Abidin tau salat, kerubuhan saka iku ora obah. Mergo eling pangeran wis ngalekno kerubuhan saka. Ki ora usah kerubuhan saka wis lali. Ya ora usah wis pokoke salat ngene ora usah model wali-wali. Ora usah sinau sing model wali-wali ora usah. Pokoke apa? Sah no. Sah. Nah terus Imam Syafi'i madhep dodo iku ukuran madhep kiblat madhep dodo. Mulane kula suwun nak salam aja nekuk tenanan. Piye-piye sedurunge ke salam cek posisi salat. Mulane ora usah nekuk dodo, ben dadane tetep ning apa? Kiblat. Tapi misale kadung rodok mirip wong pancen ono, semoga-moga sah mergo syaraté batal jahilan, aliman, amidan. Alhamdulillah kene ora sing aliman mau. Rasa diterangno waliane apa. Pakai aku kepenak angger batal ingkana aliman, amidan. Jare wong alhamdulillah aku gak aliman. Dong to nek maksud ya? Pakai angger batal ora muni ingkana aliman, amidan. Alhamdulillah. Oke langsung muni wae alhamdulillah. Sing batal sing alim tok. Dadi wong bodho ya barokah akeh. Sering gak tersangka, apa sering? Angger salah-salah ning fikih sing batal wa ingkana aliman amida. Maka berbahagialah yang tidak aliman. Malah penak lho. Wong awam nak salat cek penake. Ape rukuk mertantang nata sarung bariku aduh pokoknya bareng ana sujud tilawah subhanallah ana kiai ku engkek pas ayat sajdatul tilawah sujud makmume orang pengalaman nek ning donya ana ngene iku dadi dikira iku lali rukuk sak masjid demo subhanallah lho akeh lho kisah nyata yo ora wae. Kula nate diceritani langsung. Walah Gus, jebule bener jenengan nek muso wong awam ku atuk model goblok jare. Dene iku salat, sing cerita kula niku kiai, kebetulan Kiai Muhammadiyah. Nah ana wong ngliwati wong ape salat isih tahiyat kan didang ngene. Malah disalam. Dene iku kebetulan sing cerita iki Kiai Muhammadiyah.
Kiai Muhammadiyah kan ya seneng ngaji. Dadi sunah Rasul kan kon sing liwat iku wong awam. Tidak salah. Nak sing cerita sujud tilawah ki NU. Ana kiai anyaran mulai kok pondok, kan macem sawangan Islami ngene pas apa? Sajadut. Ndek niku protes. Oh kiai-kiai niku ora tau nglakoni sajadut tilawah. Pertama pahpoh ngono, nyalano kiai-kiai sing ora tau sajadut tilawah. Ndek praktek sak masjid cah demo yo. Wah. Bareng bar salat dene konfirmasi, cara saiki jumpa bar. Ngono jenenge sujud tilawah sampean bodoh, malah digedhingi wong akeh. Orang-orang bodoh-bodoh wong. Mane cara kula nek ora daerah sing wis roh apa sujud tilawah ora usah. Demen melahirkan chaos. Apa melahirkan apa? Sak masjid ijma muni subhanallah. Ya ora roh to. Ya mungkin kaya Kudus barang wis ngerti nek ana sujud tilawah. Daerah-daerah pedalaman ora roh blas yo gelem salat sak apik malah. Dikira lali ruko. Dadi to. Sujud sawi kasuse padha, malah sudah salam kabeh. Aku ya ada nggih bingung. Wong ning pondok ana sujud sawi akeh sing ora roh meneh masyarakat. Ki misale lali terus sujud sawi. Lah gak maksudnya makmum reaksine piye? Aneh kan? Wis repot-repot so masyarakat terus repot. Lan cara kula iku nek kepengin praktekno iku cara saiki sosialisasi sih. Misalnya kayak pidato, saya Kiai Soleh debutan. Itu mana? Saya Kiai Soleh debutan. Maka butuh pelatihan praktek sujud tilawah. Ya, hari ini mau saya praktekkan, mohon siap. Ya udah jelas, ilmiah jelas. Nanti kalau saya langsung sujud, jangan kira saya lupa ruko. Tapi itu bentuk, pokoknya sing Islami lah. Ngono kan kepenak ora seplang-pleng lahirno chaos. Susah ya opo sih nerangno sih. Lha iya dhisik Kanjeng Nabi ada pengantar kan, kabeh ilmu itu kan butuh mukadimah, ora plang-pleng. Engko sujud sahwi ya terangno, suatu saat kalau saya salah itu aturannya gini. Kan seneng. Utawa malah bingung. Ya balan ini apa lawa wa ayyurud batin ajallu min kaunil abdi wasitotan baina rabbih wa baina khalqihi fi taqribihim ila wahi zulfa. Mulane tiyang niku masyaallah tenan. Wonten tiyang ape mlebu neraka, mergo tangane iku tau nggo nunjukno tempat maksiat. Misale ana wong ape maksiat, takok tempat wong nakal mbok dudono. Iku tangane iku kena hisab, mergo ndudono ke tempat maksiat. Iku kafaroe mergo dekne ndelalah tau nunjukno tempat taat apa tau nunjukno tempat. Iku terus dadi disepurane pangeran. Padha misale kados kula ngaji, kepentingan kula namung setunggal. Orang itu kita tunjukkan ilallah wa rasulih. Mulane butuhe agama mau ud'u ila sabili rabbik. Orang itu punya nafsu, ingin menuju maksiat, menuju hawa nafsi, menuju ke selera-selera yang merusak. Lah kita ini dakwah ud'u ila rabbik. Atau ud'u ila sabili rabbik banyaklah diulang-ulang di Quran. Orang itu kita arahkan mencintai Allah Subhanahu wa taala. Mulane kula nu suwun mbek Imam Syafi'i. Imam Syafi'i nak ngendikan itu sederhana, tapi wong lali ku ora iso. Ketika ditanya, "Ma makna qauli ta'ala wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut?" Kan kelihatannya sederhana. Bertawakallah sama zat yang hidup dan tidak mati. Cara wong Jawa kan, wis suwe nak urip gak mati. Allah kan ngendikane sederhana. Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut apa? Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Bertawakallah pada zat yang selalu hidup dan tidak mati. Imam Syafi'i le maknane ngene. Man tawakkala 'ala sultanin aghniyyin audzi syaukatin fa inna ma tawakkala 'ala hayyin yamut. Fa inna ma tawakkala 'ala hayyin yamut. Kowe iktimat ning presiden, ning kiai gedhe, iktimat ning penguasa. Fa inna ma tawakkala 'ala hayyin sing yamut. Lah Allah kepengin kowe iku keren. Sehingga kamu sebagai orang mukmin kon tawakal 'alal hayyil ladzi la yamut. Ya cara wong keren ning ndi tawakal kok padha-padha ning wong sing apa yamut. Artinya ngene lho, kaya kula ini kan anti suweneng pangeran tenanan, seneng Quran yo barokah Imam Syafi'i. Menjadikan wong terus asik mbek Quran.
Terus sampean misalnya terus pengumumannya misalnya ahabbaha mahabbatan sadidah lil Quran di kalami baru kayak manhajnya Imam Syafi'i. Bukan luar biasa. Terus saiki misalnya baru kayak bah wong nganggur-nganggur ora dugem tapi ngaji. Sementing aja takokno paham ta ora. Wis gak apa-apa sementing iku tarkul maksiyah apa. Lah kowe targete piye? Genteni aku sok ben wis nek sale error kabeh malah. Ya dadi kula suwun yang ditakdir ndak haji kok ditakdir alim. Ya belajari sing haji. Sing ra kelar umroh kok ditakdir paham syarat rukune umroh ya belajari ora usah nganggo hasud. Malah hasud. Iku bodho iso umroh aku alumni pondok kok ora iso. Sera kelar hasud, cek sempurnane. Lah ya wis lah kelar malah apa? Hasud. Aneh-aneh. Mestine sing ape umroh celok. Aku ora ndek dhuwit tapi ndek ilmu. Kan keren apa? Suarai, Ka'bah kotak. Warai lah iya. Ning ujung ngono jenenge Hajar. Ah, kowe sok ngawiti ku ning kene. Ngono. Lah aku ora kandel. Lho jenengan dereng nate kok saged terang. Ana gambare ngawur. Terus jupukno kitab sing ana apa? Gambare. Kan akeh kitab-kitab kaifiah umroh sakniki kan kathah. Lho ana gambare. Pancen aku urung tau ro ya liwat gambar. Terangno nek mubeng Ka'bah iku jailan albeta an yasari. Dadi posisi Ka'bah iku kok samping aja madhep, gak sah nek madhep. Ya kan syaratnya mubeng ku kan jailan albeta. Lha iki lho kotak, berarti wong iki piye? Miring. Mlaku madhep biasa kan otomatis miring. Ora ngene. Nang ngene jenenge madhep. Dong ya. Terus aja mepet Ka'bah. Kowe nek mepet Ka'bah jenenge Tofa alal bait. Ora mubengi Ka'bah tapi malah ngunggahi Ka'bah. Ora oleh. Utur untuk mundur. Mergo pinggire Ka'bah ana sadarwan. Ngono kan keren. Koyok tahu ngono. Kula niku sering mulang haji sederenge kula haji. Kula nggih mulang umrah sederenge kula umrah. Barokah kula ikhlas malah sakniki muyassar. Kula nganti saiki sureng ditawani haji. Ini cerita nyata, kemarin kula ditawani ngentosi Pak Kures di Maktur. Tapi kula nggih dereng saged. Tapi mungkin suatu saat kula gelem. Bukan karena apa-apa, sungkan keseringan ditawani. Tapi ana gunane, mesti mandu-mandu. Ora terus ora ana gunane kok aja ngawur. Dibayari wong jare ana gunane ngawur. Ya ora apik to, napa? Tapi misale kula misale kan gak zakat, mustahik mergo ya. Ya warai wong suka-suka sing zakat. Zakat sing bener ku piye? Aja kok mikir zakat sing bener gak enak aku. Ora ngajari ngawur jane. Tak terusno. Hadatana Yahya bin Ayyub wa Qutaibah bin Hujr qalu hadatana Ismail ya'nu nang ngersakno sapa kabeh Ibnu Ja'far anil ala Nabi Hurairah anna Rasulullah qala tu'addunna. Yektene nekani sira kabeh al huquqa ing pira-pira hak ala ila ahliya maring sing duweni hukum. Yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Hak-hak sing terkait wong liya ku nang tekani, aja geman dolimi wong liya, medeni wong. Hatta yuqada singgo den apa ya dimintai hak utawa dimintai tanggung jawab lisyati manfaat kedue wedhus al jalha ikang brujul sing gak sungu minasyati sanging wedhus al qarna ikang jeranggah utawa kang apa iku sungune branggah ta jeranggah to basa Jawane sing sungune iku oh basa Kudus to oh apa kayak teman bahasa kene oh sing koyo wedhus iki sing gotoran Garut ya. Dadi ngene lho, pangeran saking adile wedhus sing ora duwe sungu jenenge jalha. Tau disungguh wedhus sing duwe. Iku wae dihisab. Berhubung wedhus terus kuni turoban didadekno apa lemah. Lah kowe kan manusa. Dadi iso wae kula sampeyan dihisab perkara gojol Hamdani, tapi kan susuk. Ngamal kula terlalu akeh lah. Dekne ning kene tak aku sekali gak rido hukume gasap ya. Wong iki nggonku. Mulane kula nek gojol sampean tenang ae. Misale kayak gugat. Gus Pak Gusti nate gojol kula.
Tak hukumi sekali dekne gugat Gusti, tak hukumi manggon omahku gasap. Tak hukumi nyileh nek aku rido, sekali aku ora rido jenenge apa? Sampeyan kula tenang ae, cara tabungane akeh. Karo dene ora ngarah Hamdani didengar ora jelas ngono maksudnya. Kowe tak warai carane utang ra nyaur mlebu swarga gelem. Aja lek diutang kan yo ora enak. Ditakdir iki ditakdir. Ditakdir aku roh nak Sadat itu soleh tenan, to Hamdani soleh ideal. Tak utangi tak dongakno ora iso nyaur. Jadi ditakdir si Abdul Qadir Jalani kok ijek sugeng ditakdir lho. Kan gak ngarah utang. Tawani utang, gak gelem lah tawani peksa. Pokoke wali-wali Abdul Hasan Asyadili ta sapa sing wali-wali papan atas. Sing jelas soleh lho, aja kowe lho. Jadi dhisik ngono cerita iki kadis soleh. Mulane nek sing diutang kudu soleh. Ana wong soleh diutang, gak iso nyaur nganti mati Kang. Iki hadis soleh. Allah itu keberatan nek wong soleh kok mlebu neraka, wong soleh kok mlebu neraka. Tapi Allah yo ora kepengin wong soleh kok punya utang. Ini kan cerita hak, apa cerita hak? Lah Allah ya ora kurang corong, pangeran wis banget pintere. Partai politiknya biasa ngelah-ngelah apa meneh. Sing di donya. Utangnya akeh, nganti iso nyaur. Syaratnya soleh lho ya. Kowe nak soleh utang aku, tapi syaratnya soleh lah. Tak dongakno iso nyaur. Aja mlebu neraka kowe, tapi syaratnya apa? Walhasil karena Allah gak kepen wong soleh iki mlebu neraka. Sing ngutangi iku diundang. Kowe diutang mbek iku, nggih Gusti. Kowe duwe dhuwit ning wong iku, nggih Gusti. Kowe rido, mboten Gusti, waya ngeten nek waya apa? Mahsyar. Mboten Gusti kula mboten rido. Wah, repot ini mahsyar iki, kan wong banget butuhe. Kok do guyu bocah kok. Waya ngene kok. Ya. Potongane rai-rai masalah kabeh. Paceklek. Ambek pangeran dituntun, didudono swarga sing kelas A. Takoke pertama karena ini kelas A. Li ayyi nabiyyin hadhi aw li ayyi siddiqin hadhi. Itu surga untuk nabi atau siddiq siapa? Siddiq itu ya kayak Abu Bakar Siddiq. Saking apike ora kok li ayyi ustadin mboten tapi lha apa? Oh, ustad itu swarga sak kecekele wis seneng lho. Swargamu kok asal gak neraka pokoke dempasno ning pojok-pojok. Wis kasil to? Cukup itu. Cukup. Dah kok teras-teras sing ora jare pangeran, dawuhe pangeran ora kanggo nabi, kanggo sing kelar tuku. Liman atos samana. Kulo jek apal hadis, liman atos samana sing kelar bayar. Sinten Gusti sing kelar bayar? Mewahe ngoten. Kowe kuat. Kok saged Gusti? Wong soleh sing diutang kowe iku bebasno. Oh nggih Gusti tak ngoten nggih siap. Bareng dibebasno wis mlebu swarga bareng. Dadi nek ana wong saleh diutang kowe iku aja takeh. Tapi nek ora saleh padha nerakane kowe goleki di neraka. Dan tak maksudnya. Nek ana wong saleh diutang kowe aja takeh. Takeh ning akhirat. Mergo Allah ora ngarah ikhlas wong saleh iki mlebu neraka. Tapi masalah wong kowe sugih aku. Dadi akhire iku lah iya. Angel kan? Lah aku misale aku ngutangi kowe tak tuntut. Pundi niku? Ning neraka. Nagae piye? Lah anak kowe ngutangi aku, pangeran sakake aku. Lah sing nagih kula pundi Gusti? Wis neraka. Sing calon nagih dosane kakean, sapa? Dodos, repot. Mulane jadilah orang soleh. Wong soleh iku saking sayange pangeran. Karena tadi jenis wong soleh mesti utang li amrin syar'iyyan apa li amrin. Padahal mungkin wong soleh utang gudugem kan gak mungkin. Satu utang yang dibenarkan oleh syariat. Misalnya kelahiran anak ke-11 tapi res pokoknya. Kok do guyu. Misale pokoknya sepenting li amrin syar'iyyan apa? Li amrin kan ora mungkin wong soleh
Gus utang dhuwit Gus badhe tumbas Alphard kalian Ferrari niku. Ya soleh ra waras kudu dipriksakno iku. Ya ODGJ apa? Apa OD apa? Mosok utang kok. Gus utang Gus badhe tumbas Alphard kalian Ferrari. Bar sitok utang. Utang Kang nggo tuku jet pribadi. Ya iku diobatno lek ana ngono iku. Obat entek kan iku. Ya dadi nek ana wong saleh utang kowe aja tagih. Nek menawa kena ditagih teng akhirat. Jebule saleh ora tenanan. Bareng mbok takokno jebule wong ngene neraka. Ya tadi melane tenggene Quran disebut masalah utang piutang seperti hak-hak niku seperti yauma yang dzurul mar'u ma qaddamat yadah wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Iku asbabun nuzule niku ketika unta atau kewan-kewan sing brangga tau mendolimi sing jalha iku dihisab tetep kena khat. Tapi karena kewan terus sampai Allah dimusnahkan kuni turoban, kamu jadi lemah. Terus ngomong kafir timbang mlebu neraka, atuk dadi turab. Iku jenenge wayang yauma apa? Yang dzurul mar'u ma qaddamat yada wa yaqulul kafiru ya laitani. Roh dane jus piro iku? Banget roe nek wae. Tapi roh jusela tetep nak barise ra roh. Baris piro to? Barise piro kira-kira? Piro? Hah? Lah baris kok. Kon dhuwur sekitar piro iku? Cara lomba kalah mikir. Hadatsana Muhammad bin Abdullah bin Umar hadatsana Abu Muawiyah hadatsana Buraid bin Abi Burda Nabi Musa qala Rasulullah inna wa azza wa jalla. Inna wa satana wa ta'ala azza wa jalla iku yumli ngembarno sapa wa lidzalimi mare wong zalim. Fa idza akhadha mongko nalikane ngalap sapa wa ing zalim lam yuflit mongko ora nglepas sapa wa ing zalim. Allah iku sawangane kowe zalim dibarno, tapi sekali Allah mau menindak lam yuflithu mongko ora nglepas sapa wa ing zalim. Sumakara amangka nuli mau sapa nabi wa kadzalika akhdhu rabbika idza akhadhal qura wa hiya zalimah inna akhdahu alimun syadid. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono akhdhu utawa cara saiki ngekeki sanksi. Akhdun temriki bimakna ngekeki akhdhu rabbika utawi oleh ngalap pangeran sira. Mesti ngalap sing sifate ngekeki napa? Sanksi. Idza akhadha nalikane mengambil sapa Allah atau mengadab sapa Allah Al-Qura ing ahli penduduk desa. Wa ya te ahlul qura iku dzalimatun iku berlaku napa to?